Malam Mbak. Dengan Mas siapa? Nyapa? Gak kipasnya nih, oh ning kono. Dengan Mas siapa ini? Mas Rio Mbak. Mas Rio. Oh Mas sampean ngendi Mas? Pulau Tenggong, Oh, bagian Etan Mbak. Oh Dusun nggih. Krajan. Oh nggih, oh, sangat lengkap ya Mas. Iya. Nyapa to sampean nggih? Oke. Siap. Ini dikasih Dewa Tresno ya Mas. Nggih, semoga. Isin aku Mas, mau nyawang ngono. Bisa Mbah Mudin lho ditersake. Oh mboten apa-apa. Oh CS nggih. Oke. Pundi Pak Carek mau wonten masih ilang. Nggih, sugeng dalu Bapak Carek. Sabdo kamu. Bapak Bapak Carek Mbak. Kata nggih. Wilujeng dalu Bapak. Nggih, bos kula niku Mbak. Kula kula dhewe. Oh, ngoten. Wis kedangon kula ngenteni ndika labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nekat Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kaset tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Sabdo utama tenan ya Mas ya. Mana janji dan sumpahku ini kono tresno sehidup semati. Cinta pengen aku weni sewu cara bakal Masrio Mong sawiji sing tansah geni muga sabar lan klaten tangan teni yen mengkono yo bareng deduna anyuwun marang Dewa Tresno. Sabdo utama ada Mas Rio. Wes ketangan kula ngenteni ndika labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nekat Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kaset tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Sabdo utama GMP Audio terima kasih.
sabar lan baten anganteni yen mangkono yo bareng dedonga nyuwun marang dewa tresno nyuwun marang dewa tresno. Terima kasih Mas Rio ya. Terima kasih Mbak, Terima kasih belajar nggih Pak. Nggih mboten napa-napa, semoga kembali.